Wah, ya kok blasuk-blasuk Tin. Lah suara metu e. Hah? Suara metu. Wah, ya kok. Net kurang ego kok kowe. Tapi suara metu lho Net. Ora ego sing kepiye. Tapi ben iso metu piye? Mah ora ngono kuwi omonganmu ki senengane sok. Lah jenengan jare kurang ego. Maksude kuwi mau kok dadi ora apal. Suwe mboten metu gampane ku. Sing ora metu apane? Lagune iki lho. Tatin, suwe ra metu. Oh, lagune. Lagune udu tatin we. Oh, lagune. Ora mergo terganggu kok ki lho. Kok lu nggo? Nggih ngadeg. Nggih. Adem e. Adem. Adem ya sak mlinjo mi kan. Apa nih? Apa sing sak mlinjo? Net apa Net? Sing sak mlinjo Net. Asin Apa asne. kesake mlinjo apa? Nggawa saka ngomah. Endi? Ayong to ning bupes kok. Isin to Pak Yayut to. Saya tak kandhani. Tak bludut wae. Sok 6 kilo Pak Mbak Cange. Oh, pendak iso. Mah nek kowe pengen kuru rasa olahraga mlayu wae. Sedina 6 kilo. Oh. Tenang. Bojomu ya dadi Mlayu 6 kilo. 6 kilo. Heeh. Kowe saiki rung bali. Ah seprene wis pirang sasi? Wis 6 sasi ya pirang adoh banget pirang kilo ya kira Surabaya lah. Kuwi bojomu ora diet ning minggat. Diet kita tegese sedina 6 kilo njur balik meneh. Waduh lek ngandani kleru. Lah iki sedina mlaku 6 kilo wetan tekan Surabaya. Ya wis lah ben lunga. Iki ana gantine lumayan. Ya. Dalu. Dalu Dik Tatin. Ayo guys sugeng dalu karo. Mbak iki karo iki sik elek iki. Sing dalu majone. Iya, kek. Ngewane adem dadi Neng mburi kono Mas Santoso, nggo ning Sarwit. Oh iya. Lah mreng lho, Pak. Heeh. Pak Jit, Pak Jit. Nggih Pak Jit sinten? Pak Jit. Oh Pak Jit, Saking pundi, Pak Pak Jit? Nggih, rencange Pak Suraya iki Nganjuran. Nganjuran. Heeh. Niku. Heeh. Andang pindahane dina iki mawon suarane. Wis pindah. Oh sesuk santet tenan kok kayak malah. Wah, rasa disantet wis jan ya. Wis parah. Yo. Monggo Mbak Tatin. Monggo Mbak Tatin tengu. Sing arep nututi medun, ayo Mbak Pasti nek arep medun sik lho sisan. Mbangane ngampet-ngampet mengko. Kuwi ra iso nguyuh wis dijahit. Ya ora arep dijahit kan nutup keblet kok ya. Pasti iki wis anti. Ya. Memanise merah ati Sriun ning Udu. sanes nggih. Senes kok. Sanes. Pacaane mong prah saja kok lu nggo? Nggih ngadeg. Nggih. Adem e. Adem. Adem ya sak mlinjo mi kan. Apa nih? Apa sing sak mlinjo? Net apa Net? Sing sak mlinjo Net. Asin Apa asne. kesake mlinjo apa? Nggawa saka ngomah. Endi? Ayong to ning bupes kok. Isin to Pak Yayut to. Saya tak kandhani. Oke. Tak bludut wae. Kandas luas wirah kane Oh, no tekeke. ana Sugih. Melarat. Sugih. Melarat. Oh, melarat. Oh, balik mau kudune saka melarat sik kudune pancen. Melarat. piye? Melarat kok iki sekedhak. Kuwi tekek apa kirik. Monggo Mbak Tati. Rina wengi mong trah tapan montang manting tanjena Ngena
kang masih rodoh wong bagus neno gampang temen hamba beda ya langgam prengu tibake dangdut sajake katon lengo wonten apa niku bilih sampun dangu ya ayo ayo sajake katon lengo wonten apa niku bilih sampun selip anone monggo
blasuk-blasuk Tin. Lah suara metu e. Hah? Suara metu. Wah, ya kok. Net Kurang ego kok kowe. Tapi suara metu lho Net. Ora ego sing kepiye. tapi ben iso metu piye? Mah ora ngono kuwi omonganmu kuwi senengane sok. Lah jenengan jare kurang ego. Maksude kuwi mau kok dadi ora apal. Suwe mboten metu sampean iku. Sing ora metu apane? Lagune iki lho. Tatin, suwe ra metu. Oh, lagune. Lagune udu tatin we. Oh, lagune Ora mergo terganggu mau ki lho. Kami tengengen Mbak Surip le jogetmu lho. Mbak Surip kita. Arep iki mon. Mbak Surip aku rafia. Sing liyane kademen dheke jan wudo malah ra apa-apa ka lho. Ane kan tukang mas seneni bojone kae. Gitu bojone. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih. Ngapunten nggih. Minangkani pamundutan. Lagune apik. Langgam rengu e. Nggih, niki pokoke nek dienggo pembacaan buku apik. Kok pembacaan buku apik piye? Misale ngene atas ya, ana sawijining pawongan. Kowe ngadeg, ana sawijining pawongan mlaku-mlaku ning kebon. Nyawang dhuwur. Terus nyawang isor. Kok ana bunder ireng-ireng dodok terus dijupuk. Iki roti apa tai? Iki roti apa tai? Terus dimplok. Pembacaan buku ngono kae. Saiki wis ora ono iki. Mboten enten ning. Padahal apik lho nika. Oke. Nggih. Apik tenan iki pembacaan buku. Iso dirasake nek jam 1 nika dirungokke iso lereran nika lho rasa. Suarane arum, iringane Aku sing klenengan. kowe sing anu. Kaya Bu Muslimatun wae. Oh, Wis sik omong. Wis sik omong. aku omong piye? Aku ya pidato aku kowe ning isor wae. Apa ya? Bapak-bapak Oh. ibu pidato. Oh, bapak-bapak, ibu-ibu. Oh, bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, iki nganu debling. Dabring. Pada malam hari ini adalah tasyakuran sekaligus awalan bagi warga Moyudan. Wah, wah, wah. Seneng dolanan cangkeme kancane. Hari kita wajib senantiasa mengatakan bahwa perjuangan itu sangat sulit. Mas Viven, nek sampean sing gaya ora wangun, sampean lenggah. Sing gaya iki golek sing raine rada ora menungso ngono lho. Coba sampean sing ngadeg aku sing ngomong. Nah, aku sing ngomong mesti apik. Asa. Kok sikik pertama ki alon sik ngomong. Sing kompak kok ngene iku kudu terus omong. Wong pidato iku ora perlu berapi-api. Swara gandeme wis iso nyirep penonton. Dabring jenengan. Assalamualaikum. Assalamualaikum kok ngene. Pekok. Wis brongos pekok. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang dalu menika sampun kepareng rawuh wonten ing dalemipun Muhammad Zazid. Rupamu kaya saka samping kaya celeng rupane. Utune kaya pacul ngono lho, Mo. Cok. Sing jeneng Dabling ki waton mangape pas. Angger pas sih kamera terakhir Wonten ing adicara dalu menika inggih menika merti dusun sinambi sawalan lan ugi atur matur nuwun saking panjenengan Bapak Muhammad Yazid dumateng para warga sak Moyudan menika sepatune kaliyan sama dalu menika supados sak mangke saged minangka dados wakiling rakyat. Sawalan. Ampun guyu. Ora guyu. Nek ora guyu ngapa? Mergane rasa ndeloke raine. Madem mriko. iki wis berapi-api ngene. Iki ndelok raimu ki guyu e. Kenapa warga sini selalu itu namanya menyerahkan semuanya kepada Bapak Muhammad Yazid? Karena Bapak Muhammad Yazid itu wakil rakyat yang tanpa menggunakan money politik. Sekali lagi, money politik. Politik.
Li iki ndi li trik. Ya. Tidak seperti yang lainnya. Tidak seperti yang lainnya. Tidak seperti yang lainnya. Kowe rasa delok kene, Aku ngene jere nututi. Aku tak tututi menggok. Kaya aku. Iya. Apik ta. Ya ngono kuwi jenenge pidato berapi-api. Coba kok sing ngene ben. Bahwa perjuangan itu sangat sulit. Sangat sulit. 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 Jane me. Nggih, matur nuwun Mas Ben. Ya, ayo genti. Sinten iki? Ya saiki genti Mbak Ani. Ya. Iki wis. Niki ya isih rada mambu-mambu. Apa? Kentir. Ya. Kabeh kok kerombokan kentir. Ya ora jelas iki ya. Ayo, Dik. Mas. Mbak Ani ya. Astagfirullahaladzim. Teh nggone liyane iki dadem iki sih anget iki kenapa iki? Ayo dilingguhi teh. Nggih, wah jan. Seneng aku. Kepriwe kaya kowe suwe ra ketemu maring Iya, Inyong. Inyong kangen banget nih Pak karo. Maring sapa? Maring Inyong. Iya. Ah ya, Lika nyanyi bae lah kaya kowe ya. Iya, Inyong sih laris leider Pak, pangapunten ya. Niki saking pundi to Mbak Cange? Kulon. Oh, kulon. Pangapunten Inyong lagi laris leider. Ya wis ra apa-apa sing penting ngalah rezeki lah kaya kowe sing penting Iya. apik kabeh. Dodolane tempe gembusnya lagi laris ya. Ya, wah, Pangapunten. niki dodolan tempe gembus. Isi rikadol ya temene gembus. Tisih ya Pak. Iya. Tulis sing wingi wis ora enak sih. Nek rapayu dia aja diinget. Lah, Nek diinget, nek ora diinget kok iso metu mulune. ana gembus. Jamur. Oh, Gembus kok ana wulune ya kuwi gembus Ya. beda. Jamur. Oh, jamur ya. Ngomong net kuwi net. Cetha nek wong kon apa Banyumas karo Iya. kene iki Jawa ki mung kabeh. Bedane apa, Mbak Ani? Nek kono A ning kene O. Iya nek ning kanaan nek kene Nek oh. ning kono nangka ning kene Nongko. nek Nangka. kono sega ning kene. Sega. Nek kono kuntal ngono kali. Ning kene apa sih? Ya sego sega. Aja diamangke Yani, aja diamangke. Tulis nyonge tapuk cangkem Rika. Ya nek sego sega, sego. Iya, Sega ning kene Sego. Iya. kono nangka. Tayang sih. Nongko. Kuntal. Ya kene mencelat. Ora Iya. ora sesuai kaidah. Iya. Masa kon ngomong kontol ora mungkin Hai. ya. Saged diedit. Saged diedit mboten niku. Ndak bisa ya? Apa sih Ben, yang iki luput? contone sesuk sing sinden munggah swarga cangkeme nyemplung neraka ya. Syukur cangkem mlebu neraka nih. Ah? Cangkem mlebu neraka. Malah beneran ning neraka. Lah nek kowe sikatan ra isa. Lah? Awake ning swarga, cangkeme ning neraka. Nek sikatan ngampiri cangkem. Kayak Aja kowe muni sih. kaya Iya, kowe aja ngomong ya. kaya Iya. kowe. Jane Inyong be ora saru sih nek dipancing-pancing ya bisa saru. Tulis yang saru. Dasare sih Junat ki sih keprige dadak mancing-mancing Inyong. Muni Jane apa? Inyong ki wonge apik-apik Apik. tapi Rika sih dadak ngomong saru-saru barang. Jane keprige Inyong. Hah? Rika iki keprige. Wajar, Malah kowe. iki Inyong ki isin dadak ngomong manuk-manuk mae mau. Tak bales lho. Apa wani Rika bales Inyong? Dadi ngene dap. Rawani Jonet. Bojoku melu ya sale. Oh, bosone cemburuan banget. Oh ayo Aku rapon. ingin numpak pit wedok mau dicemburuni pit. Ya ora. Bojoku Ayo seneng aku reuni karo Mbak Ani. Iya. Oh, suwi ra ketemu. Iya, iki sih jenenge Pak Ngisben ya. Iya. Iya. Anita. Iya. Iya. Kiyen jenenge Pak Pisben. Pak Pisben. Pak Ngisben. Apa ta sebabe dijenengi Pak Pak Pisben? Kenapa sih? Ya nalika semana Lahir. jane sih ora kepengin lahir. Lahir. Ning ibune pas pipis terus lahir Iya. terus dijeneng nak Pisben. Ben. Oh. Jane asline jeneng Pispot. Pis. Saya jenes. Wis bane ngene pesing e. Jenenge Aya jenengku Pispot. Pispot kuwi sing nggo nyedot-nyedot tai Ah, Pak. wis saya. Oh
Iya. Kon mbok nyanyi mawon mungkin jijiki sesuwe niki. Wau manuk Aku diomong. ngrungokke arep gumoh rasane. Ya Ya, sindeni. ki nembang liwong ya, Nik. Iya, Bapak Kek. Ya, nembang liwong. Besok meneng aja disebut ya. Iya, Beli inyong dipancing luput. muni kontal ya aja ngomong kayak kowe. Oh, iya. Kowe ora bae. Lah ketrucut lambene inyong. Lho, ya sih. Ketrucut apa? Muni apa? Ketrucut. Oh muni apa mau? Mau ngomong sih. Ae tak tonyo ndasmu kowe. Kula meng nganu kok napa? Sebagai saksi. Mancing. Kula sebagai saksi yang mulia. Iya. Yang mulia mohon izin yang mulia sebagai saksi. Di Pangapura sih, inyong ngerti sih, kuwi ra iso ra bisa disebutke. Ra iso disebutke. Mergane ya Pak Dalang duwe. Pak Dalang duwe wis tau roh piye? Pak Dalang duwe tapi wis kena gula. Hah? Siki ora wis mari kok jarene. Ora Wis bae. nyoba apa mari? Ora. Kena gula ping kaya kuah. Mas wis ben. Tulirika ora gelem berobat maring omahe nyong sih. Ana uwit sing bisa ngobati kaya kowe. Tenane. Lah, lho, do ketara kabeh nek iki do rajikos kabeh ayo. Obatnya napa, Mbak Jawa? Ah, tulis dolan ning omahe nyong maring sedayu ki. Nyonge nandur obat-obatan saka herbal kaya kowe. Apik banget diombe sedina kaping pindho, esuk maring sore. Langsung jos sore ngoten. iki. Wah, kuwi tambane jos. Oh, wit napa? Oh, ini Kuwi nek wis ngombe seminggu kaya kiye, iso malih kaya cempolo kaya kiye. iso bendol ngarep ngono kuwi. Betedeng berarti ya. Betedeng. Betedeng. Anjenane iki cangkem elek to. Kekrek lambe. Buat gak nyanyi mawon kula malah wedi e. Soale niki anu dhisik mboten disensor cangkeme lambene niku. Ora apa-apa ya. Ayo liwong. Nyanyi yuk Pak yuk. Langgam Liwong. Langgam Iya. liwong. Ngliwung suwi ra ngliwung sih. Ya. Weh tenane. Jogete Iya. sing Lah apik ya. bojone rikane ngendi saiki? Tak pateni ning parkiran. Wah, bojone dipateni ning parkiran. Ya tuh iki dudu sinden sih iki gentro. Takon turu ning kana. Malah dituruk-turukaken ning kana. Iya. Turu. Ya maksudnya turu. Bubuk Pak, bubuk. Arek ngono. Wis ayo kek nembang liwong. Iya, Bapak Kek. Kalau kancane bengak-bengok kae. Ya. Dadi mangga dijogeti ya nih. Iya siap Bapak Kek. Mangga kaya kowe. Iya. Ya. Wis ben yo meson jenggirat. Apane sing jenggirat? Gede tenane. Bempere kaya hardtop. Kenapa sih? Iki Pada malah ngomong ke apa? hardtop Kaya Harley Davidson Pak Zasid. Oh, burine mburi gede tenane. Model Kaya Vespa. Ki ngrasani inyong. Ora, nyeng ngasane kuwi bemper. Kaya ngene Vespa. Iya. Bokonge inyong. Mana muni pokoke iki. Biasa bae. iki Oh, iso nek iki asli pokoke. Arep ditemok apa? Lampune patene dilit, Om. Kaya anu e. Pak Yayut pengen. Undi. Ayo terus. Ya, mangga. Apik. Satu paket terang. Ya.
cendol jawet Jonet terus ngadeg. Iya. Aku krungu nyenggol cawet, nyenggol. Cendol dawet. Oh, toh. Ini kupingnya bosok ya. Krungu nyenggol cawet. Tiwas aku ngadeg ora ana cawete. Goblok timen ki ya. Ya cawete endi ora ana nyenggol. Jawet aja jawet. Dawet. Dawet. Ya krungune cawet. Cawete bojone Rika kuwi lah. Lha bojoku nek tur nganggo seng e. Ayo wet cawete. Iya, mangga. Lanjut maning bapake ya. Lanjut maning. Oh, tak santet tenan kowe. Bocah. Bapak lagi nyambut gawe engko wae. Bojoku kentir. Bojone Rika Iya, gebluk. kentir. Kokean mangan semen blawuk. Oh, kayak gue. Iya, digawe bubur, semen Oh. blawuk. Lah wetenge atos, uteke atos. Kepengin mari Kepengin mari piye, Dik? siki Iya, timplik bae kayak. timplik. Iya. Lah jaluk obatnya Pakseno sik. Pakseno nyuwun obat kagem nimplik. Kayak mau cempolo. Lanjut bapake. Bangga. Lanjut. Piye polamu kayak kowe ora kesel ya, Nik? Inyong ora? Wah. Bojomu ya ora ana apa-apa, bojomu aman-aman wae. Kaya ana bojo iki takon. Lah nek pas malam pertama dubak ki ngene iki, ayo. So mules ya. Bojone Inyong mau meneng bae. Oh, bojone nyong meneng. Nggih. Bojone Aja dituturi sing elek-elek iki. Soale iki cangkeme iki ora ono anu jenenge iki kampas. Lambene iki lunyu banget. Lunyu bar ngombe oli. Lunyu tenan ku nek dipancing cul-cul ngono wah. Bojone Inyong ora bisa, dadak diajari. Oh, bojone. Iya. Dadine nang arep Diajari liwung ya, Nik ya. Nakar jare liwung. Bojomu meneng wae. Tak kuntalke gendang sak. Iya. Inyong liwung ning ngisor. Pas hae. Iya. Kayak kowe. Pas nyanyi liwung. Iya. Wah, nek ngono mikir sone. Ya ora udah. Mikir iki ditacep kene jane. Lah nek pas nyanyi-nyanyi, hai, kendut. Lah mikir ucul. Ya mikir Kepancal, ucul. Kepancal. Iya kayak kowe. Wah, ya amat kudu tak kujengi kenceng-kenceng. Iya. Nek ora iso. Lanjut bapake. Lanjut bapake mangga dirampung, Nak. Ya, ya. Iya. Sabtu pake Banuan bapake. KB. Nggih niki wonten bagian cleaning service mboten nggih? Doron Dokter kabeh. Yes, kena gawe sulak iki. Yes, pun aman. Werna-werna nggih. Ha, werna. Larang lho nggih, enten sing kalem, enten sing lembut, enten sing nek ngomong kagok. Wah, wis pokoke kudu Nek sik dilumpukke. niki kan karakter, nek sik pojokne karaktere pripun Mbak Cak? Nika ora tau nembang. Oh. Mungkin nek ajeng golek pengiram-iram ngerti-ngerti glundung saking panggung. Ngoten niku. Nggih. Telebut ngono. Ora nembang dus entek telu e manane. Dus. Kene iki industri ya. Industri. In ki jero, dus kuwi wadah, tri ki telu. Oh, Dadi dadi isine isine dus
cacahe 3. Oh, apa bae? Pastel, pia karo lemper. Wis delok mau. Kula dereng komanan lho Bu Lulu. Warna-warna ra. Nggih Mas Wisben matur sembah suwun. Mbak Jange. Mas Junet sembah nuwun. Mbah Ya. nuwun. Jame wis 1:30. Engko ndak Bagonge ora ndang dadi ratu. Ya. Ndak selak kentekan wektu. Ngono ya, Mak. Yo diaturake. Monggo awake dhewe leladi ngersaning Sinuwun Prabu no diteruske dhisik critane engko gara-gara dilanjut ya, Nger. Tansah marmaring sukma Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning manana tarlen saking liya playabing ngaluyung pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati sikra bidal mampah anut wirama dadi cagat wae anak Prabu Duryudana kula sago ning nuwun sewu nek perkara nglabui kok mateni murid kula sing kula tresnani para Pandhawa nuwun sewu lho Dik Patih niku sanes pakaryan kula Bathuna wonten dawuh Ger menawi jengandika mboten saged lan mboten purun damel srana pejahipun para Pandhawa dinten samangke saged kula wastani tata lair Bapak Durna menika nderek kula ning batin sampeyan niku mungsuhe Duryudana mudhar ora ya wong ki saiki didelok muktine nendi le peparing sapa ya kudu manut karo sing peparing ora kok njur sak kepenake dhewe nuwun sewu nggih menawi dawuh ngaten menika manah kula bingung mboten usah bingung ajrah kalian melaking Jawata Duryudana sing nanggung nek ana dosane ana lupute sing kudu mangsandan kula sumpahke teng jagat manggawe karti sampeka piye carane Pandhawa tekaning pati nek ana dosane ana lupute kula sing nanggung kula sing ajeng nyaur sesuk upama kula wis tekaning pati niku ngandhan niku saniki mangendika ora Pendhita Komeng oh nggih bila dinten samangke kula aturi paring dawuh sampun wigih ringa-ringa kula mbetahaken karti sampekanipun Bapak Durna kula mbetahaken keringkanipun para Pandhawa kendas malu gempol manyar-manyar duk neng dungkul wana dat yalas-alas dadi wana nuwun sewu lho Ger inggih kula badhe matur namung semunipun astunipun menika cengkah kalian batin kula wis ta rasan dadak werna-werna gek ngendika keringkiane Pandhawa kuwi menyang endi dadak cengkah ro batin pun gek paring pangandikan oh inggih Dik Patih nggih ya abot tenan wong suwita menika nggih Dik nggih kudu iso ngerti sarta kudu iso ngaturake dharma bekti ya kula lakoni kaya ngeten iki mergo nggen kula tresna karo wong negara Ngastina kula lakoni kaya ngene iki mergo kula tresna karo para Sata Kurawa oke kula ajeng matur nggih ngaten Kakang Durna niku kudu sing tetep tangguh-tanggon nuwun sewu Ger Pandhawa menika menawi dipun prail utawi dipun pisahaken menika mboten saged pejah amargi Pandhawa menika gangsal kekiyatan ingkang mboten saged dipun pisahaken. Mila menawi kedah mejahi para Pandhawa menika sareng 5 cacahe. Upama Werkudara menika dipun pejahi piyambak, mboten badhe saged pejah. Kanthi srana menapa kemawon mboten saged pejah. Pandhawa menika 5 cacahe. Ngaten? 5 menika setunggiling angka ingkang sangat ageng tumraping daya kekiyatan. Dasaripun wonten negari Ngamarta menika panembah 5 menika sanget
dipun tindakaken dening para kawula sanagaring Ngastina. Tarta dasar negaring Ngastina menika ugi utawi dasar negaring Amarta menika ugi 5 cacahe. Mula nek 5 menika dipun prail-prail mboten saged isa. Ning nek 5 menika sareng dipun pejahi, menika badhe dados sarana pejahipun para Pandhawa. Terus carane piye? Sampeyan mangparing pangandikan nek 5 cacahe niku carane pripun? Ya Pandhawa 5 cacahe kuwi dikrenapatine, dikelumpukke. Ning endi ning alas apa ning segara terus dipateni bareng. Monggo 5 ning Pandhawa kuwi duwe kekuatan dhewe-dhewe. Pancen bener Dik Pate. Kekuwataning Pandhawa kuwi luar biasa. Sing barep ya kuwi anak Prabu Puntadewa. Wong sabar sak donya iki sapa sing nguli anak Prabu Puntadewa? Sapa wong sing ikhlas sak donya iki sing nguli anak Prabu Puntadewa? Ae iki aja kok dijaluk bandane. Dijaluk patine wae. Nek kanggo kabunganing wong liya, nyawane diwenehke dening anak Prabu Darmakusuma. Nggih. Aja kok dijaluk patine, dijaluk bojone wae dikeke kok. Mergo kanggo kabagyaning wong liya, dheweke ikhlas lahir batin, ora grundel, ngono. Aku tawar njaluk kok. Oh. Ming ra penak atiku. Nggih. Nggih. Nika napa-napa diwenehke wong ikhlas wong sabar. Nika kekuwatane ning gone ikhlas lan sabar. Nika mboten ngungkuli kalih Sinten Prabu Darmakusuma. Mula kalau kengrat padha ngundangake nek anak Prabu Puntadewa meniku getihé putih. Oh. Sami kalih kula. Nggih to. Nggih. Ngaten. Terus Werkudara. Werkudara niku nggon kasantosan, nggon kekuatan. Ngaten. Werkudara niku nggon kekuatan, nggon kasantosan. Sapa sing kekuatane ngungkuli Werkudara? Kula tak takon. Kula 100 cacahe kemawon menawi dipun tanding kekuatane kaliyan Werkudara menika mboten ajeng isa padha. Ngaten. Sapa Kurawa sing digdaya kaya Werkudara, sing santosa kaya Werkudara? Mboten wonten. Sing jeneng Durmagati niku bedol telawe dadak duyuhi sik kok. Nggih. Ming bedol tela lho. Werkudara dasare wis ngombe tirta rasa kundha, kekuatane 800 gajah. Nek wis ngamuk Werkudara niku mboten wonten sing iso mambengi kekuatane Werkudara. Niku nggon kasantosan. Tur dasare Werkudara niku jaba kasantosan, wonge doko kau ora tau basa, ora tau tata krama, ning lahir batine suci. Werkudara nika resik atine. Nggih. Saniki Janaka. Terus keringkiane Werkudara niku nggih napa? Mungkin dening ngomong keringkiane kok wis tekan Janaka. Keringkiane Werkudara niku wonge ora tau nyelaki dawuhing wong tuwa. Tansah ngajeni karo dawuhing wong tuwa. Werkudara niku nek didhawuhi napa-napa mesti manut. Werkudara kowe mlebu alas kono. Ning kono ana kaya ngene. Lebonono. Golek ana, mesti sendika. Nadyan janjane dheweke durung ngerti ning merga madhep manteping musih Werkudara linambaran percaya ya merga percaya lan madhep mantepmu iku napa sing digoleki iso kasembadan. Oh ngoten nggih niku Werkudara. Mula nika nek dithuk karo wong tuwa kaya kula kaya Sang Mahatmarsya Wara Bisma kaya Sang Begawan Wiyasa wah Werkudara niku manute ra jamak-jamak. Kandhane mah Lho kula niku ngedongi kok. Lah nggih kula ya ngomong tenan. Lah saniki Janaka. Janaka niku kekuwatane teng pundi? Janaka niku kekuwatane nadyan nika lancuring jagat langing bawana. Janaka niku Debya Surasakti kalintang jayaning perang. Tinata mendhat dina menter. Tinumbak bun puntung. Nggih, rasah kesusu Kakang Durna. Jame ngoyak. Oh nggih. Janaka niku aja kok nek ngamuk aja kok titah swantah. Dewa mawon wedi. Oh, dewa wedi. Ning Janaka niku duwe keringkian. Saben menungsa urip ora kalam padhang niku sak sampur-sampurnaning menungsa niku duwe keringkian. Sing jeneng raka sampurna niku nek diobong entek kok. Niku tegese duwe keringkian. Nggih, nggih. Ah, Janaka niku keringkiane nuwun sewu lho, Di, mboten iki saru mboten ning mung karo wong wedok. Oh. Janaka niki tekmus, tukmis. Tukmis. Nggih. Janaka niku tukmis. Anggere ketemu wong wedok rada pripun nganti Janaka niku wah wis ora duwe kekuatan apa-apa. Arep nggawa panah, arep nggawa keris, panahe duncalke, kerise duncalke. Kaose duncalke. Terus nganten nika. Nganten nggih. Mulonten keringane dhewe-dhewe. Mula nek Janaka nesu niku ora usah kuwatir, Janaka Nesu niku aja dipethukke kanggo otot, kanggo okol. Ning cukup digolekke piyai putri. Oh.
sing pas karo kekarepane Janaka. Ngoten nggih. Nggih. Terutama Janaka niku seneng banget karo sinden. Wo. Sing rada tuwa bathuke amba. Awake cendhik. Ngaten? Nggih. Niku Janaka seneng banget. Mula Janaka niku mboten nate keri mesti tetek teng Natayudan. Oh. Mergo ngenteni Betari Setombok. Nggih. Niku tenan kok kula mboten gawe-gawe asli. Oh, ngoten nggih. Nggih. Niku Janaka keringkiane. Nggih, kula ngertos. Mula Janaka niku gampang keblinger. Janaka niku gampang menggok dalan yen weruh wanita ingkang sresta ing warni. Ngoten nggih Kakang. Mula ora mokal nek Janaka niku bojone akeh banget. Lah, perkara Janaka bojone akeh niku aja manggagas Janaka niku wong sing ngongso karo wong wedok, wong sing seneng karo wong wedok mboten. Janaka niku pendak-pendak garwa putri, Janaka niku mengku garwa putri. Menika ora kok waton wong wedok. Wong wedok iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Wong wadon iki kedunungan wahyu tumraping wong lanang apa ora? Nek kedunungan wahyu lan iso ngunggahke derajate wong lanang. Tiyai putri menika mesti pun mengku dening Janaka. Mula Janaka niku dadi lananging jagat lan curing bawana niku mboten lepas saking cinta kasih seorang istri. Ngaten nggih. Nggih. Ngaten. Niku asli Dek Pati kula mboten goro. Nggih. Syukur iso siji ae. Nggih. Dene ora ya ora masalah. Nggih Kakang Dul. Lah, ingkang pungkasan inggih menika Nekula Sedewa. Menika wong kembar. Matine kudu bareng. Wong kembar niku kepenak ya wong loro, rekoso ya wong loro. Niku wis kodrating jagat. Nek sing siji kesandung, sing siji mesti ngrasake. Sing siji duwe lara, mesti sing siji ngrasake. Niku mang tonton, wong kembar pundi mawon sing ngonten niku. Nek ana sing siji lara, sing siji mesti ketok pucet. Arep ora lara ning ngrasake lara. Niku wong kembar. Nek sing siji mumet, sing siji yo ngrasake mumet. Niku wong sing laire kembar. Ngen kula wonten. Wong kembar niku sing siji lara, sing siji malah dolan. Niku kembar tenan mboten? Kembar tenan. Kula mboten ngapusi. Niku kembar saestu. Ngapusi nek kembar tenan ya mesti duwe ciri gethek kaya ngono kuwi. Nek ora kembar niku ya tegese ora apa. Metune bareng lho. Oh. Nek metune mbaka siji niku tegese kembar ning kembar mboten asli. Tegese meng Kakang napa jenenge iki? Kakang Kawah diari-ari ngoten nika. Kok ngawur? Kula mboten saking kula lho Dek Pati saking mburi kula niki. Kul niku ya goblok ora. Kakang Kawah ora. Kawah nggo blebeke kowe kuwi kamu. Nggih, sampean niku pendhita kok dadak noleh mburi barang. Karang lali e. Nek kae njaluk dikandani malah diblusokke kula niki. Pancen. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Pandhawa kudu dipateni barang. Nek mboten dipateni barang Pandhawa niku mboten iso mati. Dijangka kaya ngapa mboten iso sirna. Saking lumayan bumi krepel langit menika nggih. Nggih, matur nuwun. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh? Wonten pangandika menapa ingkang badhe dipun ngendikaken? Nggih, bab perkawis menika kula namung sekedhapke mawon anggen kula badhe ngunjuk atur perkawis. Menawi Prabu badhe ngersakaken pejahipun para Pandhawa, tumrap kula saenipun dipun kenceng Bratayuda, dipun tantang para Pandhawa supados adu atos sing balung kuleting kulit. Menawi cara kados mekaten menika samangke kula kinten Paduka Yayi Prabu kuwi badhe lega, badhe kuncara asmanipun eman sanget ing atasipun Alendra Gong Binathara, badhe mejahi dhateng para Pandhawa kemawon dadak mawi karti sampeka tur langkung malih nuwun sewu lho Yayi. Ngendikanipun para sepuh ingkang sami anjenengi madyaning pasewakan menika kala wau tumrap kula mboten wonten ingkang leres. Tumrap Kakang Prabu Karna mboten wonten ingkang leres nggih. Amargi kekiyatanipun Pandhawa menika mboten wonten Pandhawa kemawon nanging wonten kalih ing tansah anglambari kekuwataning para Pandhawa. Setunggal Koko Prabu Sri Bathara Kresna, angka kalih Semar Badranaya. Menapa ta sababipun dene para Pandhawa tansah kiyat lair lan batosipun amargi tansah sinanding dening Kyai Semar lan tansah sinanding dening Sinuwun Prabu
Dwarawati Yayi. Kakang Duna. Pripun Dewati? Nadyan namung seklimah ngendikanipun anak Prabu Ngawangga kok tumrap kula cocok. Jebul Pandhawa niku le sentosa ora kok perkara 5 cacahe ning perkara Kresna karo Semar. Oh iya lali aku. Lah rak tenan to. Oh iya ya. Heeh bener Dik Patih. Ngendinganipun anak Prabu Ngawangga iki pancen bener. Pancen Pandhawa ki lek sentosa merga diampingi karo titising Sang Hyang Bathara Wisnu ya kuwi Kresna, angka loro Semar Badranaya. Lah saiki mang goleki srana piye carane supaya Pandhawa iso tekaning pati. Pandhawa mati kudu bareng, angka loro Pandhawa utawa Ngastina kudu iso gawe pati ning anak Prabu Kresna apa dene Semar. Yen ora loro kabeh ya salah sawiji. Ngoten. Nek ora Kresna ya Semar kudu mati. Nek Kresna karo Semar angel dipateni, terus kula tak takon, sranane mateni Kresna niku pripun? Angel. Lah nggih angel wonten carane mboten. Kula lagi bekah mikir. Mergo Kresna niku wonten sencaki nek ketemu kula wah. Kaya ketemu kue bolu. Bras. Nggih. Nek takon Semar mati niku gampang mergo Semar ning derajate ngaceplik, derajat ping 8 saudon 3 saurupan. Carane mateni Semar. Nek Semar dijangka patine, dijujuk mateni Semar ora iso, Semar digawe ngenes. Carane ngenes Semar, anake sing dipateni. Wong ki nek arep gawe muring ing wong lanang siji dirusuh ya anake, loro dirusuhi bandane. Kuwi mesti muring. Oh, ngoten. Nggih. Petruk pateni. Nek Petruk ra iso dipateni, Gareng sing gampang mawon. Wonge kuru, sikile becik, tangane cekot. Iku dikupeng Kurawa. Arep mlayu nek dirasa gebuki sirahe. Mengke rak mati Gareng. Ya nek Gareng iso mati, nek ora iso mati Bagong pateni. Bagong niku wong dlogak-dlogok nek omong sak penake dhewe. Ngoten? Tur niku ora tau nganggo petung. Bagong diapusi, Bagong timbali anak Prabu Duryudana. Diaturi sowan ing Negara Ngastina. Mengko kowe arep diparingi dhuwit Brana Picis, kowe arep dandani omahmu, arep tukoke kendaraan. Bagong mara tekan riki diokon ngombe racun. Bagong gletak cucuki modal. Nggih. Bagong mati, Petruk krungu, Petruk sedih. Wong sedih niku kembange wong mati. Nggih. Petruk sedih lara, diabetes. Nggih. Stroke. Dengkule ora iso ditekuk. Petruk mati ngenes. Nggih. Petruk Bagong mati, Gareng sedih. Kembange wong sedih niku mati. Gareng terus sirahe mlembung. Nggih. Mripate saya kira, saya ciut. Gareng mati. Petruk, Gareng, Bagong mati, Semar sedih. Semar terus jeblok wetenge. Ngampet rasa susah. Nuwun sewu. Kula nek ngrasake niku wong ngomong niku kaya gampang nggih. Ming waton iki lara, iki mati, iki lara, iki mati, iki lara, iki mati. Kok kaya kepenak banget. Penak banget. Ame ngomong kok. Perkara mengko nyata napa mboten niku gumantung karo sing do nglakoni. Perkara mengko Gareng iso dipateni napa mboten, Petruk iso dipateni napa mboten, Bagong iso dipateni napa mboten. Niku gumantung mengke padha budidaya mateni anak-anake Semar. Pun ngaten mawon Depate. Niku pun ditok, pun ditok kudu golek patine Semar lan sak anak-anake. Nek Semar karo anak-anake mati, oh, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa sedih atine. Wong sedih kuwi ora iso ngepake japa mantra aji jawa kawijayan. Pateni Pandhawa gampang ngene sirna Margalayu. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngake nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurta kura reka kiri-kiri nanggono magawi gelari wang-wang nalika semanten Ndrawili bunemaning Sang Begawan Durna nganti kaya grojogan
Dinampi sanggya ingkang samya gantung sebo madaning datul ya Praja Ngastina. Miwati nampi nata ing Astina Prabu Duryudana ing batos mboten adamel jenjem tuwin tentrem. Nanging malah damel saya kodhong penggaling nata Ngastina Prabu Duryudana. Mila datan mobat datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi sabda Brahmana Raja ngendika sepisan datan kena wolawali kaya Wikresna tumamping dlancang seta. Nalika semanten kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane? Ora ana maten syukur kangge Gajah Mada Sukawanti lan kejawi namung sawanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih satra ing Jodipati semawana satra ing Madukara. Raden Werkudara wiwah Raden Arjuna ingkang dumrajak tanpa harapan kaya kaget kang samya mlati kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
ambrekanggem awita dencengan Pamanaryo wonten dawuh nggih boten pangling menika kadidene sowanipun kadang kula Jodipati kalihane Madukara kasinggihan mekaten tumuli katimbalana menapa wigatosipun nggih Paman Lenggahing Prayogi kula nok ngestaken dawuh kadangipun Kakang Yai Werkudara padha raja saprabanira Dimas Duryudana Kakang Guhya slamet tekaku aku ngaturake basa aku katura dikepenake nggone padha ngabiyantu saning anak Prabu Duryudana Yai Werkudara padha kanthi raharja karna kakangku slamet bektiku katura tak tampa Dimas Yai Arjuna padha raja sapratamu Dimas Koko Wigati kalawan Bawa Durna ya pancen mengkono ngertiya yen wis ana telung candra hitung kulungguhaning dina samengku Drupadi Mbak Yuku ilang saka negara Ngamarta monggo ora ana baban kang mengo hondo kang sumendhe wis ora kurang-kurang nggonku nyebar wadyabala telik sandi supaya goleki Drupadi samanggaken dhateng Paduka Bawa Durna borong anginipun badhe paring mangsulan dhateng pun Werkudara. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh, kepareng kula badhe majengaken kula ngabiyantara. Kula semanggaken bapa ing saka 5. Durnaina panalingan lumajaring ratri. Lenenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Aku ngene ditinggal dening Drupadi Mbak Yuku. Mula gandeng kowe kuwi Brahmana lan kowe tak percaya dadi guruku, mesine kowe iso nuduhake menyang endi dununging Wara Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku. Oh, lole. Menehi kaya karo sing wedok kuwi dadi jalaran lungane sing wedok. Yo. Angka 3 sing lanang wis ora sentosa. Tegese piye? Wong wedok lunga saka omah mengko wis ana 3 sasi kuwi ana jalarane ya kuwi males sing lanang. Males sing lanang tegese piye? Tegese mbah kapan aku ora ngerti sing lanang tau konangan. Bekasan sing wedok terus males lunga saka omah. Lho, kuwi jalarane wong wedok lunga saka omah ki kaya ngono kuwi. Iya. Ning sak ngertiku mbarep ora bakal tumindak kaya ngono. Mbarep ki wong suci lahir batine. Mbarep kuwi ibarate menungso sing ora kelebetan dedusan keming pakartine, Mbak. Turahe pira diitung nganggo driji cecak kadalula. Nek tiba cecak kuwi berarti ora lunga, ming nang jero omah utawa ndrek ning sorlongan. Oh. Nek tiba kadal iku lho ndrek ning pekarangan. Mbok nek sentrong mbok ning kamar mandi lan sak piturute. Nek ula iki tegese gawa wong. Oh. Lah saya aku tak takon karo kowe Drupadi. Lungane dina apa? Anggara. Anggara ki apa? Ora daya kowe pendhita kok ora ngerti anggara iki lho. Anggara